Aneling titaing Gusti Tobat jagat Dewa Bathara samage selikur dina mengko temengko ndak sawang praptane ora seksa pitung gunung ngebaki jagat praptaning kayiwangan dandang manguri kowe sapa ngger kowe sapa wujude buta cat katon cat ora kok tumeka ning papan kene mara gage ngaku buta ngaku Ladala Hung Dete Kololudra Maspati Raja Dewaku. Oh, pukulun waleh menapa pukulun kula marak sowan ngabiyantara wonten kayiwangan dandang manguri. Iya. Kula ingkang sudyamastanipun Dedya Kalimantara. Jenengmu Kalimantara. Kasinggihan mekaten pukulun. Buta saka ngendi jangkamu? Kula mboten gadhahi papan dunung. Kliyang kabur kangenan kandhang langit kemul mega. Yen ngono kowe buta ning buta gelandangan. Ora duweni omah, ora duweni papan dunung. Apa kowe sing kulina ndodhok ning isor jembatan gawa walesan? Oh, sanes pukulun, sanes. Banjur ana wigati apa Kalimantara mara gage mantura. Waleh-waleh menapa pukulun? Raning kula kinodrat, kula dados ora seksa. Iya. Pangras kula sampun bosen, kula sampun marem anggen kula dados yaksa. Kula gadhahi idam-idaman inggih menika kepengin nyuwarga. Mongko miderek weda suci ingkang kula tampi ingkang saged nyuwarga menika namung jalma menungsa. Pramila kula nyuwun mergi supados Kalimantara kula dados manungsa limrah satemah benjang kula saged nggayuh wonten swarga minulya. Sigra-sigra permana kanca Gyomang rageteng nawangsa sangka Eka tunggal wataknya kang gumingsira Bem-bembaning kayiwangan sawela kringging Om ho ho Tobat jagat Dewa Bathara samage selikur dina Kalimantara ndadekno sumurup yen jeneng kita kok njaluk kepengin ruwat dadi menungsa dudu panjenengan ulun jalaran ulun iku ratu-ratu ning kajiman kok arep ngrumat yaksa dadi menungsa mongko pengangkah ulun yen bisa wae menungsa ngiblat karo panjenengan ulun yen bisa menungsa nyembah karo panguwasaning kajiman kanthi dalan mengkono wong sing wis sugih wong sing wis luwih wong sing kedunungan nggayuh derajat pangkat nanging ancik-ancik wadya bala kajiman besok titi wanci yen mati sukmane bakal manggon ana dandang mangure sukmane ganti dadi gedibale bala kajiman bala setan lajeng nggen kula saged nyuwarga caranipun kados pundi carane dudu ning kene kowe salah lan kleru nggone mlaku Kalimantara mudhuna ning jagat golek ana menungsa kang jujur golek ana menungsa kang suci ing pakarti golek ana menungsa kang rina wengi ngegungke asmaning Gusti yaiku titah ingkang bisa nyuwargake
sing bisa ngrumat mala trimalamu kala Kalimantara. Ladalah menawi ngaten pukulun kula nyuwun pamit. Kula badhe tumedhak wonten jagat raya tak golekane wong sing jujur. Bakalan lindas bocah halele pakanane wak mentah halele pakanane dalan bocah tuyul rending mungil Yai blorong wong donya wong tani wong dagang ora sapadha nyambut gawe waton kowe gelem ngunyong kowe bakal sugih dadakan wong donya ora sah nyambut gawe waton kowe gelem ngingu aku Nyai Blorong kowe sugih dadakan sarate saben malem jengah kliwon cepakno getih sak jembangan getih sing seger ing kono tekane bondo donya brana picis. Aduh pukulun kula nyuwun pengayoman Ibu Betari. Weteng kula ngelih gondang kula ngorong. Kula nyuwun pengayoman awak kula panas. Kuping kula mili getih. Awit rinten lan dalu ingkang wonten namung kumandanging takbir. Saben tengah dalu sami zikir, sami tadarus. Oh, kuping kula ngantos mili getih. Awak kula panas. Kula nyuwun pengayoman. Duh, Ibu Betari kados pundi Ibu Betari? Tobat anakku yo nggih. Kabeh wae. Tunggu penting mungel kaja padha sambat. Yen kowe sambat gerus kaya ngono aku nduk dadi. Wong ibu dadi keronto-ronto yo nggih. Dene kowe njaluk pangan gejok mentah, panganmu kuwi wong sing ora ibadah, wong sing ora nindakake piwulanging agama suci, wong sing gelem kepenak uripe ning ora gelem nyukuri kanikmatane, gelem nandur palawija wiji pari ning ora gelem ngucap syukur, ora gelem ngenengke memetri bumi kuwi dadi pangane bala setan. Inggih. Semono uga wong dagang kok nakali timbangane dinakali dikai werna-werna mergo duwe milik najan ya mung sak on, rong on, telung on, setengah kilo ning kuwi ora halal kuwi kena dipangan kuwi pangane bala setan. Sanesipun menika menapa kalebet yang wonten tiyang ingkang damel sesaji kowe setan ning kowe jiwane aja kalah karo menungso. Nadan kowe setan, kowe ya kudu teliti. Sajen kowe mau kanggo nyajeni apa, kanggo bekti sapa. Yen pirantine sesaji kok diwujude nganggo wilujengan, ateges kae ora nyajeni kowe, ora nyajeni setan belang belis gundul. Kowe aja digodha. Lajeng beranganipun sajen sing dadi pangane duyul, dadi pangane bala setan. Yen ana wong kekutuk duweni jimat kemat saben dina malam jembah kliwon, Selasa kliwon. Diobongke menyan nganggo kembang werna pitu utawa kembang setaman. Kuwi padha karo wis ngiwake palembah. Wong kepengin sugih ning ora gelem nyambut gawe, duweni Bathara Karang. Inggih. Duweni entil-entil kantong babi.
lan liya-liyane kuwi kena dadi pangane bala setan. Ning sauger yen ana wong kok gawe wilujengan, ana tumpenge, ana ingkunge, ana jajan pasare, aja diganggu. Sebab kae kanggo bukti rejeki ya ki sing ngantu malaikat kosin. Inggih. Jajan pasar ulese manca warna. Dumadine pala kependhem, pala kesimpar, pala gemantung. Jenang abang putih kuwi kanggo memulih mbekteni sedulur sing nunggal pertapan seje panggonan. Aja diganggu, aja diganggu. Ingkung. Ingkung ki ora nyajeni setan. Ki mung tenger. Menungsa kudu nalikung sipate kewan. Mula wong sing gawe sajen ingkung aja digodha. Waduh. Lajeng pangan kula sinten kok mboten dipun keparengaken kula mangsa. Wonten malih ingkang damel kinang sadaan. Rokok menyan rokok cengkeh. Kuwi kanggo mbekteni bapa biyung kaki nini. Bapa panutan biyung panutan kaki panutan nini panutan. Kupat lepet Kae kanggo memulih Nyai Among Raga. Kyai Antaboga Nyai Antaboga aja diganggu. lajeng malih menika wonten wujudipun inggih menika godhong tawa. Godhong tawa ki ora nyajeni kowe. Godhong tawa supaya gegayuhane warga masyarakat tansah tawa tawi tawar. Tumpengipun menika panganipun setan. Dudu pangane setan, kae mung sasmita, kae mung pralampita. Tumpeng wong urip kudu tumungkul karo pangeran. Waduh, malah saya dangu saya kathah. Lajeng ingkang kula pangan Golek ana wong sing ora gelem ngibadah. Wancine bedhug, wancine surup surya kok mlaku ning dalan gedhe, ora ndonga, ora ngidung. Wanci bedhug ora salat sembahyang kok mlaku. Kuwi dadi pangane bala setan wong lena. Panganen nggih pangan. ngesaken dawuh. Oh. Alelepah. Adikku di apa Kakang? Wong golek pangan kok angele kaya ngene iki. Wong nyajeni jebul kowe ora sadengah menungso nyajeni setan belang-belis gundul. Ning kae wujude wujud wilujengan ana maksude ana maknane. Njur karepmu piye? Aku tak nggodha wong sing lena ora ngidung ora ibadah. Carane tak memba wujud dadi wong sing ayu di. Lelo linali saya kadriya Trias mara marang risang kati rate rate ratu-ratune wong cakra kembang jaya asih mring sawangen di sawangen aku membo dadi wanita piye? Waduh, yen kok kula mboten ngerti sampean niku kanca kula kadang kula
tak embat dhewe. Tobat, aku iki dulurmu, aku bala setan, aku rombonganmu. Nganggo cara ngene iki aku arep nggodha bocah nom-noman sing padha lena, mlaku ora ngidung, ora ndonga, bocah nom kok pikirane kok ngalamun, nglambrang. Kuwi tak godha. Mengko yen wis lena klakon dadi manganku. Bala setan. Kula. Aja ngitung rekoso wedi kangelan golek papan dalan sing resik, dalan sing gasih, dalan sing lempung. Tak godane bocah nom